Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining, teman-teman. Hari ini mengantarkan anak gue gernyun sepeda. Lagi ndelok-ndelok mau pilihannya banyak di sini. Mau pilihannya 4. Ini harga 850, mereknya Top Way 2. Sing satu tadi Aviator 1.100.000. Dia milih yang Aviator soalnya ininya lebih pendek ini daripada ini gungkiuk deh, tapi anune ya pengkoh kuwi ngono. Harganya tadi segini, tak tawar 1 juta boleh. Nah itu sekarang lagi dibenerin. Piye bos? Ya dibaturi Pak piye bos? Senang? Deal? Senang tenan? Kilo dek nenek nugrih lah gowo piye engko? Hah? Iki Cikoko Moro Dadi Cahi, tepatnya di Carupen. Utaranya lampu merah, timurnya alun-alun. Itu lampu merah. Kisah nggonmu kayak paling dek ya. Lah ya sak cilik ngene perel sing digawarsa kae. Oh, sakmene iki kayane. Bane yo padha kok. Padha. tak wong itu gede kok sing ben asli Nggone kenan kae ngono kuwi lho, Dek. apa Iya. nek dibodolan iki Ya kuwi disurungi ora iso nempaki, gak iso. disurungi terus nek dibodolan Kuwi tinggi lho, gak iso ngempot-ngempot. watak udalapan kok Lho. Muni ya. Mau ceritane bae sawenge gak nurokne wong. Untune lara. Terus campur panas, campur waduk, campur pilek. Mamange apa jenenge? Mamange keluhane kuping didukokno badate 110.000, tibake untu. Dan bodrek aku bengi-bengi lho. Bayangno ning ndi terusan arep golek dokter. Golek apa iki? Apotek. Ki mau isuk ya bingung mak ning ndi tutup kabeh apoteke. Akhirnya ketemu mbuh ning ndi wong apoteke mau. Ya ini nanti dilanjut di rumah lagi teman-teman. Nah akhirnya tak ke omah bolo. Tapi orang kiyuk. Alah. Engko bendang anu neh untune. Wis, tidak becik. Itu tinggal 2 pilihannya tadi, abu-abu sama itu. Ben gendrang kok sing ning tulung. To. Pendeke engko nek rene titenono. lampunya nyala sini kalau malam ki apa mas Wo sing merah ki kon masang pake ning kene lho, Dik.
Minta ya. Ki apa? Cikok separuh. Endi sing abang ya, Nduk? Sing abang kan ndi, Pak? Iki lho, ngene lho. Potong ratus. Gak iso. Iya ya kan ngene. Dipotong ratus, sak juta satu tulisan iki. Penak tapi cecone ora mulek kae. Ora kaya ngene Ramayana. Aku tahu tekok sugi ukuran 18 po 16 50 kok. 16 ya lenggo tahu tekok aku. Gak bisa wi mepet. Soalnya saya dili sih mepet, besok nak saya dili naik lagi dipasang. Wis deh, sindangnya itu. Wong wi kon masang ning ngarep lho Pak ben mekan ning andike. Cewek udah. Lah sisih iki. Iya, nek bengi ben mekan. Gak anu mak mepet-pet. Wes, mari untune. Ya. Arek milih sing abu-abu. Ya apik kuwi to. Itu warna lama deh, yang baru muncul warnanya ini. Sepeda cewek juga ini yang baru. Ngene elek to nek. Apa wi? Allah penting tuh dipasang kok. Kanggone ngene. Tengah setir lho, tengah setir. Tengah. Ini. Tengah njur ngulon wi. Iya. Aja jutaki lho ya. Ayo kudune ana. Terang nang isor saya. Kowe nek pengen ganti setir sing kelo nek mbok nggo jempeng-jempeng ki aja dienggo jempeng-jempeng. Kan setir kok. Setir repan. Yo genting ngene sterin Mas ya to ya. Enggak pernah. MBG ne rong dijikok, Dik. Enak aja begini. Jikokan panganan Iwak. Main. karo mae. Ayo Mak. Jalan-jalan yuk. Ayo Mak. Karo tuku es mak nang. Ayo to Mak. Singgana sik. Kowe gelem tak kon ning barokah Ya to. karo tuku es. Biasa. Ana durung aku. Gawe nang ndi ya? Wonge didis. Pasar nggana pakan. Iki lho teman-teman iki lho njaluk ket saurunge bodo lho. Bodo bar bodo. Cek kedangan rekreasi, cek sembarang kalir gambrus jaran agek ditukokno iki lho. Njaluke BMX, enggak mau yang ada roda duanya enggak mau. Mereknya Aviator. Pilihane ke dua sing 1 850. Tapi dhuwur sing kemengke gunggiyo dindek nopol. Wih ben ngono to le? Hah? Ben anu. Wis Ora. suwek. Engko nek udan ben gak anu. Nek udan ben gak suwek. Nek kena anan. Nang coba nih. Coba rono aja rene glinding nang ratan kok rene. Munggah rene kuat ora? Loh, gak. Duh. Ya Allah opo? Ibu, dir. Sandalku toh. Aku sandalmu ya. Kan dia. Abot kuwi. Nan. Oh iya to. Nan dulu mundur nabi tebas. Nan ndek bengi gak nurok nih wong sewengi. Biyo. Sambate kuping tukokne obat kuping 110 tibake untu. Tengah wengi pe angger turu sedilit. Iso turu 5 menit lho wis suwi. Tangi neh turu tangi neh ngono. Alah lah.
Wis lawase gak tau loro untune utuh bolong sitok tok kuwi lho. Kok nek wis mari tak tembel non Dungaren ngono lho, teman-teman. Jarene 50.000 lho neng Dungaren nembel. Tapi kan nek posisi sakit belum bisa, nggak boleh. Harus posisi sembuh dulu. Jadi gak bisa dicepat ama. Apa neh? Ya kena toh wili kita lirat. Mas iso ya, gak iso buka tali rat. Bapak ibu. Nan. Aku ndek esuk budrek gak nyapu aku. Lha piye? Ora kena ditinggal. Anggeranmu sambat. Woi, Isa. Bayar ana lho. Tapi lagi buat aku. Ya pelan-pelan. Wong nek ngalor mesti anjur bablas ning ratan. Nak kocai nguri, gak mundur nah. Nan wis. Nan awas nabrak bos. Delon gombale make kok bantar gebang lho. Mama wis rada iso. Jo, mandek sik engko untune keceneng neh. Diparkir ngono. Mandek. Nan. Nanti sore jalan-jalan lihat waduk. Oke? Lihat waduk Natapura, oke? Ya. Nah, untuk vlog kali ini tak akhiri dulu, nanti lanjut vlog kedua. Aku rencana nanti mau ke waduk Natapura lihat orang mancing, teman-teman. Udah, ini tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.